Kocone lho. Sik didandakno Abil karo bapak nang ngene Tuban ya dipasang ya. Kocone. Sing kaca spion sing biyen ora ana terus digawakno nang tukang kaca. Terus Abil ngenteni coba karo bapak. Metu-metu wis dadi ya. Sepeda sing putih. Tapi sing sitoke digawa Om Gus disilam Gus kok. Betul. Ngerti ta Abil nderek ta? Oleh Gus. Tadi kapan?